Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune kaya ngene lho. Aduh. Susune lho kaya ngono, dituthuk samune dok. Iya ta? Iya. Nek sing asli gak mungkin kaya ngono. Ya jali lah. Ayo wani ra, wani. Anu wani kan aku. Syukur kowe. Kan wani. Wani kan aku. Aku kimang kok kalahan to ya. Iya. Kaya buka gitu Mas. Pripun. Mau ndodok kok Mbak ya. Dodok apa ora ketatap? Tatap dengkulmu. Kok nesu lah? Yo perkenalan dulu. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak kaplok. Sayang kok kaplok. Sayang nggih. Namanya siapa Jeng? Menika kula nek memanggil Jeng, Mbak, Bu, Nyonya napa Nyah Nyoh? Yes sakarepe ngene lho ya sing penting nyeluk. Iya. Nggih Mbak nggih. Lah iya penonton bocah omong. Aku wangono padha wedoke diwangi. Padha wedoke lah. Gajane lek ketok ayu ngono. Sinten asmane Jeng? Kula. Ajono. Jeneng sing dawa apa sing ndek? Jeneng sing dawa apa sing? Sing ndek. Lho jenenge loro berarti. Nggih mboten sitok tapi ana sing dawa ana sing cendhek Mas. Upami sing duwawa napa? Sing dawa niku Nggih. Nyai Tumpuk Eli Yusfia Kusuma Wardani Istiqomah Sakinah Mawadah Warahmah akhir kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dawa to Mas? Dawa kok iso sak salam barang lho jenengmu lho. Iya. Kuwi jeneng sing dawa. Nggih. Nek jeneng sing endek apa yu? Tumpuk Parno dengkulmu. Aku diwangi dunya to yuyu kok ya sok. Mboten kula niki ngunggane sampean merga perintah saking panitia Jeng. Oh ngaten. Niki kareben gandri tinebih saking tolak musibah menika kula gawakaken anu Mas Akbar sinden rai naga. Waduh, niki ora naga niki, raine kaya kijing malah nggih. Ya aja sia-sia to Mas kok. Mboten nggih. Ya aja naga to Mas. Ndak napa? Buta ngono lho Mas. Malah nesu. Dadi ben ngletak dalange lho. Niki bersih desa. Ngaten nggih. Heeh. Mang Mas Dalang dari Gandri. Gandri ya. Gandri. Gandri niku napa to Mas? Ya jeneng desa no. Santeku wit Mas. Duh. Aku meng nyuwun sewu. Ngapunten Pak Lurah. Tak awe ngene. Iya. Rene Gus aku ngono. Heeh. Sing mbok awe sapa? Dadak mbake Pak Lurah to. Pak Lurah. Ini lho Mas Supriyono lho. Supriyanto to? Supriyanto, Supriyono. Jare wis akrab. Alah ya salah sithik ora apa-apa. Iya. Ya wong Pak Lurah mbok awe. Niki disun Gandri nggih. Nggih. Gandri niku napa wit to nggih. Tapi kena nggih pedoman Mas. Meng sampean wis ya wis ngartekne tapi aku ya wis dhewe neh Mas. Oh mengartikan Gandri itu. Ya kena nggih tepo tulodo lho Mas nggih. Gandri nek menurut Tumpuk jenengmu sapa? Tumpuk Undung. Tumpuk Undung ngundungi. Apa Gandri nek menurut Yu Tumpuk apa? Ngeten nggih. Yes nyun sewu niki pun disabda kalian sing cikal bakal. Cikal bakal. Kula mboten kok ngrubah ngoten mboten. Mboten, ya. Nggur kena nggih acuan ngoten nggih. Nggih, Iya. Sing ndek jegok barange ngopo? Jegoke apa kirik kok iso. Watuk, Pripun artine napa? A N D R U I Mas ya, kok ya. udelmu kuwi. Ya. G apa yu? G niku ateges gagasan. Wah, gagasane Pak Lurah. Monggo sing apik sak perangkate niku dipun sengkuyung. Sak wangsule gagasane masyarakat sing apik. Pak Lurah sak perangkate kudu nyengkuyung ngoten lho Mas. G niku gagasan. Gagasan. Terus bar G ayu. Ayuh urip sing padha rukun. Wau jenengan kan rukun karo tanggane to? Rukun karo tanggane. Nggih, mergo enten ngendikan niku ngeten. Pripun? Jegok neh. Ya ora apa-apa ntrah ya rai naga. Pripun? Jawone niku ngeten. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Fal yuksin
ila jarihi. Ngono Mas. Oh, lah ya aku meng nampa WA. Pripun? Nampa WA, sinden nek iso dalil bakne sampean nek samingane ora nyinden iki dadi mudin to. Wis meneng Mas. Mung tak antemi dhewe lho iki. Weh, dalang kok mbok antemi iki lho. Lah iya apa ora mudin? Ampun. Mudin ora? Tapi aja ngomong to Mas. Berarti kan tenan ngono lho. Niku Mas, dadi artinya apa? Man piye wau? mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir fal yuksin ila jarihi. Artinya Man utawi sapane wong yu'minu kang iman sapa mang billahi ing Gusti Allah wal yaumil akhir lan dina akhir fal yuksin mongko bagusana sira kabeh ila jarihi maring tangga. Ngeten ta nggih? Yo sak dhisik sokeh lho Mas. Tepuk tangan. Ngoten. Weh, ora rugi nek muawan dadi mudin. Ya ora mesti Mas, ngaten ya. Sampeyan iso gak menek klopo? Piye? Menek klopo iso? Ya iso menek klopo cilikanku kok. Aku ora iso Mas. Lho, kok ora iso? Ya klopo nggo sak menek mah dipenek menek piye gak iso. Pengen glundung sampean. Lah sing bener. Wit klopo. Oh, wit kelapa. Nek kelapa ora iso Gak iso penek. Glundung mesti. Pinter wal. Iki suwe-suwe omongane kok megelne kuping to. Wis suwi Mas aku. Wi G, A ayo rukun. Nggih. Terus ana N U. Najan to beda-beda agamane, beda-beda derajate, mbuh sugih, mbuh miskin. Kuwi ora enek sing dibedakake. Ayo guyub rukun. Mergo rukun agawe Kang Tosa. Santosa kok Kantosa Iya, iki. iya, kuwi, Kantosae tanggamu piye kok. Ya ora mesti Mas, kadang itu tanggamu barang. Iya. Terus selanjutnya bar G A N terus D. D. Heeh. Dasare wis kuat. Dasare negara Pancasila Undang-Undang Dasar 45. Dasare agama sing tak rasuk Mas. Al-Qur'an, hadis, ijma, qiyas. Ngono Mas. Wis dasare kuwi. Ya kok medeni to. Nawi wis diamalne lho tenan iki. Nawi wis diamalne nyuwun sewu ora dusun Desa Gandri tok nggih. Kabeh sing ndelok streaming niku kena nggih dasaran ke insyaallah ngoten. Oh. Nggih ta? Nggih. D dasare wis kuat. Terus R. Rikat Trengginas. Ngono. Dadi rame ing gawe sepi ing pamrih. Oh. Ayo nyambut gawe sing giat. Terus tanpa pamrih. Kudune ngono kuwi Mas. Iya. Dadi nyambut gawe sing giat, ibadah ya sing giat. Fa'mal lidunyaka ka'annaka ta'isu abadan wa mal li akhiratika ka'annaka tamutu godan. Ngono. Kuwi artine apa? Nyambut gawe sing peter kaya-kaya donya kuwi gak bakal rusak Mas. Tapi nek dong ibadah menurut kapitanyane dewi-dewi bar ibadah ki kaya-kaya kapundhut karo sing gawe urip. Oh, dadi nyambut gawe karo ibadah harus balance seimbang. Ya kudu giat kabeh, aja males-males. Iya. Yo yo matur nuwun yo yo. Terus terakhir yo. Sik to aku tak ambekan sik. Aku sakjoke suwek, tuwek iki no. Ngomong saidikno kecer kabeh. Terus terakhir yo. Terus I. Ya kanggo masyarakat Gandri, karo sing ndelok kabeh ae insyaallah. Nak niku gelem leksanane napa sing disuwun diijabahi karo Gusti Allah. Muga-muga napa sing panjenengan idam-idamne panjenengan suwun kalian Gusti, muga-muga dipun ijabahi kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin nggih. Amin. Sing aku menjadi tanda tanya dalam hatiku itu satu yu. Pripun? Jare sampean aku nampa dawuh lewat WA, jare sampean sampingane mudin. Upama ning desane ana wong mati terus nampa tanggapan koyo bengi iki ini caramu piye? Aja mung kuwi Mas. Loh, iki kudu tak takone ning gak ono menjadi tanda tanya besar. Nek enek wong umpamane sakaratul maut ning disone sampean. Sampean duwe kewajiban to ngrumpaka mayit mau. Ning ono tanggapan kaya bengi iki malah mbok tinggal tanggapan ngene caramu piye? Jajal. Cara bengi ngene iki Mas ya. Cara bengi iki mau. Heeh. Ya dilerem nesik to ya. Maksudnya dilerem nesik piye? Nek enek sing mati. Tapi saurunge emang sakaratul maut pamane. Sik bar luhur meng tak parani Mas. Mbok parani. Lek aja mati sik, aku cek arep nang Gandri ya. Terus
Iya. Jo tak kuat-kuatne. Mamange wis kewecet-kecet ngene lho Mas. Heeh. Urip nih. Heeh, Den, tak kuat-kuatne, Den. Niki saestu beso mulih, Mas. Heeh. Isuk enek. Awan enek. Sore enek. Lah padha semayan, ayo ndang pompong mudin nang omah ngono ae. Apa enek wong mati kok sembahyang iki lho. Kuwi tenan Mas Wi. Aku gak iki kenyataan iki. Oh. Isuk enek, awan sore bengi ngene enek. Lah Dadi mosok sakaratul maut ngabari kancane ayo mati saiki mumpung mudin enek ngono lho. nyuwun sewu nggih. Nggih. Jenengan Bapak Ibu niku nak ngendikan utamane Pak Lurah lho nggih. Pak Lurah. Pak Lurah niku sak ora-orane jenengan panggah njere mudin niku pujangga. Nggih. Aja pisan-pisan muni sirahku mumet, sirahku ngono mboten usah nggih. Lho lho, ngoten nggih. Nggih, mergo nak cara Islami Nggih. panggah dikanteni kalih malaikat loro. Malaikat loro. Nggih. Roke patit. Lah, Terus cara Jawane ditutne dulure. Apa sing diomongin niku biasane sok kelakon. Ngoten lho nggih. Oh, nggih. Terutama ibu-ibu nanggone anak-anak niku sing saestu. Tenanan wi. Iya. Mendili aku tak Ora mlilit ramatane ngene kok iso. Sik, ning tapi aku harus ngangsu kawruh, harus mencari informasi, belajar karo sampeyan. Nggih. Gandeng sampeyan nyuwun sewu, umur ya luwih sepuh sampeyan, ilmu ya mesti juga mengikuti luwih. ya jelas wae aku bar aku wis renek kabeh kok. Iya. Heeh. Ngono kuwi carane ngrumpaka mayit iki to, urut-urutane wong. Weh tumon wae mayit diurut. Maksudnya urut-urutan maksudnya tata cara. Runtute. Urut. Aku ora tau lho ngurut mayit ora tau lho. Arep mlayu wedi. Tata carane maksudnya upamane mayit wis les Mati. Terus urut-urutannya kamu sebagai mudin langkah pertama itu apa? Aku ora melangkah Mas we. Hah? Aku ora melangkah. Maksudnya ki Mlaku biasa ngono Mas aku. Yo kok angel men to cah ki. Maksudnya ki gini loh. Apa yang kamu lakukan pertama kali? Yo mayit ki didusi to Mas. Oh, didusi nganggo banyu kembang. Enggak nganggo banyu aki ndek ngenane ke. Nah, pemesane banyu aki Mas. Kok iso iki tidak menghormati mayit wong mati kok banyu aki lho. Ya nak leleh wis rasah dikubur to Mas. Yo nganggo banyu. Rati ngene to Mas. Nganggo banyu dikeki godhong kelor biasane. Enggak Mas wi. Apa? Godhong lateng. Ben guatelan kabeh. Ndek ngenane godhong lateng non tuwangine. Gatel Din. Wong mati kok sambat gatel. Terus bar dimandikan Pak Mudin. Pak Mudin. Yu. Bar di aja nesu to, aja nesu. Ya ampun aja nesu. Ngono tak suwayang kapok wingko. Alah. Kok tak gedek-gedek. Bar dimandikan terus urutan kedua, langkah kedua. Terus mayit dijugetne. Langkah kedua bar dimandikan apa ngono kuwi? Terus diulesi Mas. Oh, diolesi nganggo dibuntel lho Mas. Oh, dibuntel nganggo kain kafan. Godhong jati Mas. Ben koyo sego pecel. Yo kain kafan, kok iso mudin iso mbungkus godhong jati karo mayit. Lah iya nang ndi ya karo mori to Mas. Oh, kain kafan. 3 lapis atau 7 lapis? Kayak koyoke 70 meter Mas. Karo ngerayuk dalange kuwi lho. Ya 3 lapis ya 7 lapis. Nggih Mas. Terus ngono kae kok dibumpet-bumpet nganggo apa to ngono kae wong meninggal ngono kae? Kapuk to. Heeh, kapuk. Ngono kae ben apa yu? Ngono kae nyun sewu Kok lambene dituk kapuk ngono kae irunge. ben kan nyebul sampean lho. Iya. Ben gak nyebul. Oh, gak nyebul. Nanti nek dibumpetin nyebul. Terus bareng ngono ditumpakke. Heeh, tumpakke pendosa. Enggak, Mas. Apa? Kayak teman kereta waduh ngono Mas. Kereta api tapi. Oh, kereta api. Heeh. Jurusan Madiun. Lho ora busuk sik mayite. Ya ora to Mas. Kereta api. Wong di kei air aki mang. Tekan kuburan, yo. Heeh. Tekan kuburan terus bareng ngono mayite diapakne. Heeh. Tekan kuburan kayak kadang enek sing wendeng-endeng bareng Mas. Heeh. Yo gak mesti mayite mung diapakne. Ya dicemplungne ngono to Mas. Cemplungne kuburan. Enggak kali Mas. Ya nang ndi kono nang kono wis dikeki luwange cemplungne kuburan Oh, Mas, kuburan. luwangan kono. Oke. Ya Mas Andra ya. Nah. Kok iso Mas aku. Ya matur nuwun yo ngene iki aku kan mencari Nggih. ilmu ben ngono ki urut-urutane wong meninggal diapakne ae. Ndek ngenane aku kleru Mas, Kleru piye? mayite munggah ngene.
Nak wong mati iki kandungane kan muga-muga padang kubure jembaro dalaning. Heeh. Nusu aja mbok dongane padang. Lho kok ngono? Malaikat no malih awas. Roh aku. Heeh. Aja mbok dongane jembar nyampul aku sak kayange ngono mesti jembar ngubit ning ngene. Lah dungane jaluke dipikne peteng. Kon sing peteng. Peteng terus sempit kubure. Heeh. Ben nek malaikat godhok iwoh. Iwuh ngono e. Rumus diyoyo. Oh ya aja mbok dongane padang dalane jembar kubure nak jembar malaikat nyampul aku sak geleme. Ya salahmu aku ngono. Mangsa aku kok jajal tak kancani karo sinden-sindenku ya. Kula ta? Ayo no. Lah iki kancaku ya sakmene jane kok dadakno. Iya no, maksudnya karo sinden. Nggih. Mbak Denko. Semangka tanpa biji. Iya. Lah aku meng kaya apa nak buah? Buah ya apa ya? Ayo beden. Ayo. Beden. Duk. Bentis. Bentet iki nyonyor nangkeme nduk. Apa? Lha iki lho duren iki bentai Mbak lho. Lah kok iso duren? Nak hati-hatine kecocok congore iki mesti. Iya Mbak nggih. Kudu hati-hati padahal semek yo sing mangan yo jenengan kuwi kok. Ya duren iki lho Mbak ya. Ketok iki ringih-ringih padahal njero ki ya rongoh-rongoh. Iya. Ayo Mbak Denko Larang tenan kok iso. Sepot aja ya, sepot Ayo, Mas, ya. Yo Mbak Denko yo. Selamat malam Mbak Denko. Selamat malam. Iya. Kaya banter iki karena aku malan. Banter iki wong iki asli wedok. Bener aku naga. Tapi kono mandar bledek. Padha-padha nagane tapi bledek kono. Oh bledek. Naga apa? Naga runcing. Ya Allah. Kaget aku. Wes aja. Mbak Denko selamat malam. Selamat malam Mas Jalan. Ini salaman dulu sama ini. Moh. Loh, kok mau ngapa? Budi kenang kok. Sedelet lontan lontan. Aku entang. Lah kok kono malah ingin karo aku. Sedelet lanang apa wedok? Lanang mau wedok. Kok malah karo wong wedok kok malah kaya ngono kuwi. Wong dalang iki yo ngono kok iso. Pripun? Ndang Mbak Tumpu, aku selak ngono. Apa? Kon gekne kopi lho. Oh, ngene kok. Ngures loro. Jere rong mambu wedokan. Nang jero mung diruangkuli wedokan-wedokan kok dadak. Lho niku penggemar. Penggemar beda. Nggih ngejak foto ngoten niku. Tapi wedok apa lanang? Ya wedok. Lah iya. Maksudnya gung kampun wong wedok iki maksudnya durung nate pacaran. Aku urung tau tekan kono kuwi kok. Durung nate pacaran, Mas? Durung tau gandeng Durung. karo wong wedok. Durung tau gandengan, Mas? Durung tau gandengan Durung wong tau. wedok. Dadi gandeng kono. Joko ting-ting sian. Oh iya, percaya. Kudu percaya. Kudu percaya. Aku lho ora percaya blas. Ora percaya? Gak. Nek ora percaya berarti ya bener. Sorry Mas ya. Sorry. Sorry ya. Jadi salah sing percaya aku mau. Nembang Mbak Denko. Siap, nembang. Iya, Ki ana pamundutan dicicil ninggal katresnan. Ning aku kepengin sing bawa ben iki. Oke. Nah, iki jajal. Iso metu suarane apa ora? Wis sembarang bawane apa penting pelok. Pelok. Ndak tak apa-apa jane sinden paitane apa? Ya sepenting sembarang. Paitane apa jane? Wis raine koyo naga. Iya. Ya ora apa-apa iki mengane kaya bledek. Lho, ya ora mungkin to nek aku karo sama ya genah ayu aku to. Sing asli iki aku. Duh, kok iso? Kok iso asli? Kok iso? Lah wong susune kaya ngene lho. Aduh. Susune lah kaya ngono, dituthuk iso muni dok. Iya ta? Iya. Nek sing asli gak mungkin kaya ngono. Ya jali lah. Ayo wani ra? Wani. Anu wani kan aku? Syukur kowe. Kan wani. Wani kan aku. Aku gimana kok kalahan to ya. Ada dituthuk lho Mbak Denko, kuwi lagi nawoni kuwi. Oh, nawoni. Kena sing nawoni tenan. Upemeng bayi. Ayo bawa Mbak Tumpu sembarang. Kok iso kaya ngono? Suarane Buta Rita nggih. Ya sing apik kok dibayar larang tekan kene. Duh, ya Allah godheke Mas, astagfirullahaladzim. Sik to coba ki dicedakno godheke lho Mas yo diorat-orat nganggo potelot.
Godek iki lah godek iki. Dioret-oret nggo telok. Iki mau jane rapatan RT mbok cetak nih mari gendang. Malah diomongne wong akeh. Aku Godek kok tekan telak. Neng ae aku nak nggawa gender dhewe bareng meneng wae. Nggih, iya. Ya kok ya apik men kok duwe bokong barang. Bokonge gede. Wis nah lho. Penak. Kok iso bokonge kok iso ngono ya? Aku Pak elek dengkulmu mlocot iki. Memang diganjel apa? Ganjel botol. Botol. Sorry, Mbak. Ya. Ya, heeh. Bacok. Bacok. Ayo cepet. Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki maksude apa iki? Heh? Kok dadak nyang-nyangan karo sing gendar ki lho? Aku tak nembang sih. Aku tak nang dhisik. Orang ngono sampean kok yo lirik karo sing gendar kok ngerti nek wonge bagus ngono piye? Lah kowe roh nek aku jol gelungan karo kuwi ku dadak. Iya ampun. Kok iso jual gelungan ki lho, gelungan sing endi? Ya iki gelungan iki iso dijol nih kok. Tapi dituku gak oleh. Lah napa? Kok iso? Larang ya Mas ki. Tuku 35 juta. Lho. Larang men. Larang Mas ra oleh Mas. Lah nyapa? Sak ndase kok iso. Anu jajal cepet sik ndase. Diganti apa terusan? Ndas truk. Ya, Ngilmu. Duh, ganti meneh piye to ki? Mau jare mingkar-mingkur kok saiki ngelmu. Jare sing bener sing ndi? Ayo. Bingung we, bingung. Hah? Ngilmu. Iya. Iku. Nyolong kethek tibake. Kethekmu kuwi. Lah apa? Tekek. Terus? Lelakone. Lelakone. Kelakone apa lelakone? Kelakone ora apa-apa. Terserah lo. Kelakone kanthi laku. Mas Ibras seneng Mas. Seneng. Lah penabuh Astabrata wis dadi korbane iki kabeh. Lah sing jepong pi. Nek aku macakno nginget piye? Wis jeponge nek aku nginget piye nek aku macakno. Napa nggih? Arep ndukang. Aduh, Dukang ini. Soal dugang lho. tak kira ingin. Terus. Lho kuwi lho wis WA iki lho, sampean di WA iki. Karo Mas Arya. Lekasirlah mankas. Sikile Mas. Sikile napa? Belak tok. Sikile. Ya ngono. Iki sikil apa jahe jane? Jahe apa temu ireng iki? Sing sisih ki laos. Malah nemen. Kok ireng-ireng. Padha ulet e to. Kurang percaya mbok rakot apa piye? Sikil kok dikerokot. Terus. Ayat. Ayate sing endi to? Tegese kas nyanto. Aduh. Sani. Iya. Ditekke yo. Setya. Glia. Kok gliak-gliak Setya Budya koyo gliak-gliak. Dhisikno enek man. Piye dhisik ki piye diterusno? Glia Tanjung Gunung. Apa? Glia kok Tanjung Gunung to aku ya. Sopo to ki aku? Iya kelihatan gunung. Sinden ngendi kuwi? Ya. Satya Putya pangekese dur angkara. Sip. Niki kula duet bersama Ibu Tumpuk. Heeh. Apa wi? Duet. Duet apa? Lho ki lho lagu iki to. Lagune apa? Ninggalkan terus. Ninggalkan tresnan. Aku gak iso he.
Wis Mbak Denko, Mbak Piye Denko. to jawabannya? Sing penting wis dibawani yo tumpuk. Kok Aku wis bowo ya awakmu sing nyanyi wae aja ngisini-ngisini aku. ngisi ini apane? Kok iso ngisingi piye to? Ngisi. Nyoh nang disingi. Ya, buka celuk mawon langgam riyin. Ya, monggo Mbak Denko. Tuk titikan. Titikan. Enak titik nuntune Mas. Ya. Bingung Kak. Ya bingung aku. Aku isik-isik kok. Ya. Nangis sajroning atiku. Terima kasih. Jangan tepuk tangan. Jangan. Enggak boleh. Apa artinya tepuk tangan? Kalau tanpa saweran. Ojo wis cukup. Terima kasih Mbak Denko. Terima kasih. Yo tumpuk. Dalam. Kurang afdol kalau Bapak Lurah mboten minggah teng panggung. Nggih. Tasih lenggah apa mboten yo tumpuk katose? Adose wau teksih ae. Tasih mboten. Wau teng lebet ngriku ae. Tasih? Oh tasih, monggo Pak Lurah. Mboten ngirangi Subasita Kang Sarta Tata Krama, kula aturi minggah wonten ing pepanggungan nembang-nembang kalian sinden Astabrata. Si, monggo Pak Lurah. Duduk. Wilujeng dalu Bapak Lurah. Wilujeng dalu. Wah lurahe tesih timur kok Mbak Tumpuk. Nggih, ngapunten Pak Lurah nggih. Aku mung karo tenan e. Pripun. Tak wawe ngene. Mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar wayang kulit pada malam hari ini kados pundi Bapak? Nyuwun dawuh mbok menawi. Oh nggih. Niki ket sonten sampai dalu punika penontonnya niku dereng enten sing wangsul. Tepuk tangan untuk Hendri. Biasane jam 12 niku pun suwepi lah niki ibu-ibu kalih bapak-bapake sesehan. Nganu Pak Lurah, mboten tresno kalian kula niku mboten nek warga Gandri alasannya tidak pulang niku mboten kok mirsani kula mboten. Terus pripun? Anu nunggoni ana anggrok niku lho. Nyuwun sewu Pak Lurah, nak konoke mboten napa-napa Pak. Anggroke niku Pak. Ning sing nglarang niku anggroke niku. Pripun Pak Lurah komentare? Yen sewu niki anu Mas Pripun? Dalang nggih. Pesonane jenengan asline. Wah. Nggih. Soalnya mun teng dalem teng lebet wau Nggih. sing nyuwun foto pun lalah. Dari ibu-ibu muda sampai ibu-ibu yang pun sepuh-sepuh. Nggih, semua minta foto. Oh, nggih. Nggih ngantos ibu-ibune nek foto mboten aturan ngantek susune turut lengan kula barang. Kraos nggih. Anu Pak Lurah sami ngapen apa kae? Ngafan. Oh lha iya ngapen tuku ngapem. Model terus ngafan. Nah tuku ngapen. Nggih. Terus pripun Pak Lurah? Nggih. Nggih mugi-mugi mawon mengke sing kados diaturke wau niki. Ya. Yang pertama mungkin untuk yang selanjutnya mungkin insya Allah badhe diaturi malih. Amin. Nggih, kantun anu masyarakate setuju napa mboten? Setuju napa mboten? Setuju mboten niki? Heeh. Oh nggih setuju. Anu Pak, Mbak Tumpuk. Nek tahun ngarep nak ngaturi kula kalih Astabrata malih. Anu ben mboten batal napa panjeri kula suwun sakniki? Oh nggih mboten napa-napa. Mboten Pak Lurah, mboten. Guyon. Jane no iya jane. Mboten. Nyanyi Pak Lurah nembang kali siden-siden. Nyuwun sewu nggih. Medar Sabdo ngene masyarakate Oh nggih, medar sabdo. walaupun sepinten niki pumpung lempak. Nggih, napa? Nggih niki pindah malih matur sembah nuwun dumateng sedaya masyarakat Nggih. khususipun masyarakat Desa Gandri. Amin. Dalu punika tesih regeng Amin. tirakatan mirsani wayang kulit wonten Nggih. ing mriki. Nggih saestu niki saking pemerintah desa matur nuwun sanget. Mugi-mugi kedepane nggih saged regeng kados dalu punika. Amin ya rabbal alamin. Pamunten niki kula unggahake sederek mawon. Oh, ngaten nggih. Nggih monggo nderek. Soalnya mboten nate nyanyi kula. Oh, ngaten. Sinten sing perwakilan saking panjenengan sinten? Pak Gondo Asmoro. Monggo Pak, mriki. Pak Gondo niku napa Pak? Perangkat napa? Niki RT kula. Wah, RT. Pak Rete. Heeh. Teduk. Monggo Pak Gondo.
tanggapan. Oh, Pak Gondo niki. Lah kok terus nyedak kula lah. Akhirnya nggih kula unggah niki. Tanggapan apa niki, Pak? Oh, ngamen. Segala mau Mbah Lurah pangapunten saestu. Pangapunten. Sing lembeng ki aku kok. Aku ya iso regah aku ngono wi. Piye? Ngapunten aku iki kok iso bagi aku bareng dipek. Iso petok bolone. Aku ki ya iso sithik-sithik. Tapi kan gak kaya aku. Iya, tapi aku iki Iya ya 11 12 lah. wis pripun. pun niki jenengan sekecake Pak Gondo niki. Lah dalah. Tinggal gelanggang colong juga tinggal pelayu iku. Mboten napa-napa Pak Lurah kagungan anu kok kuasa kok. Napa niki? Yo. Marai aku ya RT-ne marai. Nggih to. Pak RT napa? Yo tak gandheke karo sinden-sinden Astabrata. Kira-kira napa? Belas. Ngeblank niki. Alah mboten. Ngeblank saestu. Alah mboten. RT rodok tenanan mikir iki mang. RT rodok tenanan tambah neh. Mau gandris tak tulis tapi urung sampai entek jenenge. Pokoke aku GANDRI kok njeluk kok kene. Iya. Tetep gandri tetep. Nah biasane Mas niku spontanitas mantuk kembali kayak iso Mas. Ya namun tenane gah ki ngono iki gah aku. Ya ampun. Iya. Kok iso ngono kuwi? Ki sapa ki? Kan munggah pisan. Siap. Mbak Yayi, mana-mani jam balas nggih, Mbak? Penak-penakan wi aku ndredeg ya tenan ya. Oh, tenapa-napa. Lah kula mirsani jenengan namung liwat YouTube YouTube mawon YouTube sampai Alah YouTube zaman aku Yuni, Yujah, Yutun apa-apa. YouTube internet lho, Mas. Oh, Oh, ngoten nggih. Cih, derek kesasana pangapunten nggih, mobil kirang nuju mrono anggen kula langsung mlipur dalu punika. Monggo derekaken dumateng Jan Ki niki MC-ne Desa Gandri nggih. ya namun Suarane wis ngemsini. baik untuk malam hari ini. Oh, diri sekali Jan. Monggo. Yuk, jam balas yo, monggo. Digarap, Cok. Pak Gondo